Ya. Wis. Kowe dadi wong lanang, rekoso, peok wong lanang. Wis ya, sing manja iki dina wong wedok. Kowe kerja ning Jakarta, Kalimantan, Sumatera, ketok untu-untu bloko, nganggo kaos hadiah katon 10.000. Lah nek wong wedok sandale jinjit, isa-isa mbek ngadeg, ngisi ngambek linggih, liwet kompor gas, ngombe banyu galon, mbah-mbah di blender. Alah kita kene ngalor ngidul, tumpakane motor apik anyar. Ya ta ora? Apik yo wong wedok. Jae wong lanang ya gaten sapi, gaten wedhus, moh merambanan, moh ngarit, lho moh nyorok. Peyok wong lanang. Lho, ya apa meneh kok ana bang, ngat sampe ngat mek bang kabeh mendring. Ngat sampe ngat mek mendring kabeh. Dulu wong digarit. Lho, moh nyorok. Peyok wong lanang. Lho, ya apa meneh kok ana bang, ngat sampe ngat mek bang kabeh mendring. Ngat sampe ngat mek mendring kabeh. Dulu wong digawe sedekah wong lairno wong tingkep wong dengakno wong mati. Lho, wong lanang kaya 50.000. Ora kodak nukono pitontel anake. Peyok. Mulane wong lanang bongkon dikik. Iku wong lanang. Alah.